Gelo, nggonku iya, Gus, gelo. Ketemu lagi, Mas. Hari ini kita di Tambakrejo menghadap Kampung Rawa, Mas. Itu Kampung Rawa, itu sana Bejalen. Lah itu ada yang nembak, Mas. Wah, sip ya. Cuaca hari ini cerah, Mas. Doakan haup ya, Mas ya. Ini kita baru nyobain. Siapa tahu haup. Untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support dengan cara like ataupun subscribe, dan lebih afdolnya ya biar tidak ketinggalan info-info terbaru pinggiran Rawapening ya, yang selalu support. Terima kasih sebesar-besarnya, Tuhan membalas kebaikan Anda. Kita lanjut dulu. Ini sudah ndul-ndul, Mas loh. Lanjut. Kalau Gus, wulalala, kita Gus, wis, hey, orang asing, ikan baru, gitu, Gus. Keren ya, memet aku Gus, ya Mas yo. Oke, sip, lanjut. Lho Gus, ora krasa nak nggo pancing iki nggak kewak semene Gus. Jas glo wis tenan iki ora goroh iki Gus, glo iki to ngapusi yo dosa kok ngawur iki. Wis padha. Ya Glo Gus, brote, brote, wah, pantesan nyengkrek, kenapa wetenge Pak yo, nyengkrek iki Gus jenenge lho, lah sip, lanjut dulu. Glo Gus, ngene iki glo lele Gus, ihir, lho Gus. Nya nggonku candal kayak nggonmu. Rawa Mas. Nak cilik tak kon nyandel kayak nggon kancaku Mas. Nak gede aja ya. Mesake. Oh, sip. Lanjut dulu. Gelo Gus, bener nak rene Mas tipe makan ini kok mangane. Mangane sing mangan iki nganu Mas. Sing mancing, makan ini sing mancing rada akeh, ngerti pinter wae nak dibakani sithik wegah. Lanjut ya Mas ya, lanjut. Suasana Kampung Rawa hari ini Mas. Cerah. Angin sepoi-sepoi. Wah, sip Mas lho. Kok Kampung Rawa, Tambakrejo ya Gus ya. Maaf ya Mas, keliru omong. Mas Tambakrejo madhep Kampung Rawa lho Mas, cerah to. Sip ra. Pemandangannya jos Mas. Gua lu lamuke biru. Nyoteng lamuk Gus. Wah, ya mang lamuke kok ya to. Oke, kita lanjut dulu ya Mas ya. Doakan tetap haup. Oke, siap. Gelo Gus, paringane kena neh Gus, rada gagal nek iki Gus, glo. Oh my god. Ontang-ontangan nak kancaku nyeblake Mas ora ndek mesake barang. Selanjut dulu. Saya halo. Mancing ngendi Kang Wisyo?
Kena meneh Gus, rada gagal. Wil, ngosek aja rono-rono. Lah ya toh. Lah tak ting tung. Wah, sip. Apa kabar ini? Kena meneh Gus. Lah. Alhamdulillah ya Allah ya Tuhanku, terima kasih telah kau berikan ikan kepada hambamu yang Dina ini. Terima kasih. Kena neh ra kowe. Lu. Wah, jos. Main ra Mas, mantul. Oke, lanjut. Wah, lumayan. Gelo, nggonku ya Gus, gelo. Wuh, wis, wik. Wah. Lanjut. Enten Pak gelo Pak. Ini ki ini agal Pak. Iya, Gus, agal Gus. Lah tenan agal. Wah, jos, mantul. Dungake sing agal Pak nggih. Glo Gus, tamatno Gus. Lah. Selanjut. Perjalanan pulang Mas dari Tambarjo, hasil jos. Gandos itu wah gunungnya pemandangannya apik Gus, apik. Wah disale pokoke dhewe Gus. Oh, ora apa-apa. Sip. Oke. Iki balik saka Barjo, Mas. Balik iki arah Barwo, arah rumah sakit. Wes, pokoke hasil ini memuaskan dari sini. Tapi ya lumayan. Baby. Pulang sampai Bugisan Mas, bar nggoto neng Tambarjo. Wes sip Mas, saiki mau hasilnya wah jan pokoke endol ngiwut iwake to. Wah nyampe mbake namatke Gus.